Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kulo Dea Marliani saking kelas 11 AKL sekawan SMK Negeri Tugu Turis Tunggal. Kulo diparingi tugas saking Bapak Edi Setiono kangge gawe pariwara tentang virus corona. Cara efektif kanggo nyegah infeksi virus corona. Nomor setunggal, ngumbah tangan nganggo banyu sabun. Nomor kali, jaga jarak karo wong sing lagi sakit. 3. Gunakake masker nalika ninggalake omah. Nomor sekawan, ora nyentuh irung, mripat lan tutup nganggo tangan deket. Nomor gangsal, nutupi tutup nalika watu utawa watu nganggo tisu utawa nggunakake lem tangan. Sing terakhir, stay at home utawa tetep di kamar. Ayo bareng